terus teman mobil. Iya. Mini. Oh, mereknya Mini. Mini. Cuma Mini, mobil Mini iki. Mini Mos. Terus kemana? Kampung Amerika aku Cak Supri. Aku ning Nurina. Ket mau yo tak gatekno Cak Supri ngelus-ngelus motor iki, Dulur. Pengin ngidam aja. Ngidam mobil. Mobil cilik iki. Heeh, lagi jenenge aku karo ning Nurina nek pameran mobil. Pameran mobil. 2011. 2011 auto show. Mobilnya di sini. Temane koyo tahun wingi yo kan. Opo, Cak? Mobil sing ramah lingkungan. Ambek mobil sing irit bensin. Irit bensin dah, contohnya iki. Contohnya iki. Mini Cooper. Mini Cooper. Iki mulai wong Amerika mulai seneng iki. Iya, soalnya apa? Irit. Irit. Oh. Terus juga modelnya kan kayak model kuno. Cilik ngono ya, Cak yo. Heeh. Terus saya kata mlaku-mlaku. Heeh. Nontok-nontok kira-kira mobil apa sing disenengi wong Amerika. Eh, bener kan, teman-teman. Neng, Cak kudanen, Cak. Sorong kan sorong ta? Sorongan ngono lho. Kak gledekan iki. Iki dulur. Iki lho, mobile tugel. Mobil dicigar iki. Iya. Kak buah wae rek. Dadi iki ingin menunjukkan jeroane mobil iki kaya apa ngono dulur. Apa? Sing iki sing cek retelane. Iku. Sisine sijine iki iki sisine. Nah iki. Oh. Panjenengan apa pengen ngerti nek mobil iku teknologine kaya apa terus jurul kaya apa? Lah niki pas yo Cak yo. Kayak menungso ya, kayak nggon fakultas kedokteran iku lho disegar ngono lho. Heeh. Sing iki rempelo ati ngono paling yo Cak. Aneh. Sik, iki teko iki ketoke kok Ford iki mobil Ford ya. Heeh. Kon sendul nek kene iki kon. Cak, kok nyorong apa no? Hah? Kok nyorong-nyorong ngutus ini karo sing duwe. Rening, aduh Mas mumbung-mumbung terus tapi yo pengen ngobrol karo Pak Panitia ora ya? Oh, Pak Panitia. Oh, no, iku mau kan? Wis dikenali ade mam ya, kalau mau. Ya saiki dulur tak ajak ngobrol-ngobrol karo Pak Panitia. Nah, dulur iki ono. Ono sing iki Wakil Presiden. Wakil Presiden Panitia. Panitia. Kita bertanya kepada Pak John O'Donnell. Hai, John. How are you? Nice to meet you. Thank you for coming. A lot of good cars here. Thank you very much. We have more than 700 domestic and foreign cars. Okay. And what the special for this year? This year we have the Advanced Technology Superhighway, where we're showcasing a lot of the different alternative energy vehicles for our government. One more question. People say that American need like smaller car. But the fact is that, you know, the roads in the U.S. is like really big, like compared with the Europe, for example. So yeah. Do you think that the small car will have a good market in here? I do. Americans still love their big cars. The big, everything's big, you know? See lots of very big SUVs. Yeah. But we're making them light. Okay, so we're putting more materials into the manufacturing of the car, which makes it lighter, so we can still have the power. So, John, thank you very much. Thank you so much. Perfect time with us. Thank you very much. Nah, ini dulur ngobrol-ngobrol karo Pak John. Sakit terus nih, muter-muter sih ya. Muter-muter sih, dulur. Dulur. Ya. Lapa kan iku? Iki lo aku harap melok balapan, Cak. Melok balapan? Iya. Mau ngomong-ngomong karo Pak iki mau ya. Iya, ternyata emang yo piye yo. Ono perubahan selera ya. Selera mobil wong Amerika iku saiki sing seneng sing meskipun sebagian saya ono sing seneng sing gede-gede iku. Saya aku kono iku. Kene nih. Dolen kene. Dolen kene. Kene. Lha terus iki opo, Cak? Wes kowe ndek ora opo lagi kene. Ono sing seneng gede-gede. Tapi akhir-akhir mergo ku bensin iku naik, munggah regane terus yo sadar lingkungan. Kayak sama mobil cilik-cilik. Akeh sing mobil cilik-cilik. Pokoke sing emang irit. Termasuk mobil listrik barang itu. Mobil listrik yo, tapi panjang jarang ya cari mobil listrik. Wis sak arep arep ngebot iki lho, Cak, tapi gak iso. Harapan ora sampean. Heeh. Harapan engkon dunia maya iki. Ning layar komputer. Oh, iso untuk ada iPad iki. Oh iya. Heeh. Arep nyimami dhisik. Pamit dhisik. Aku Cak Supri. Aku ning Nurina. Ketemu ning ngarep dulur. Cilik menoh. Cak, ojo ngebut. Asik kan, yes.